Oke guys, selamat pagi. Aduh, mulai ngevlog lagi, beraktivitas lagi, rempong-rempong lagi. Nah, oke. Neng dia benae belanja ke pasar. Jenggo sesuk kan cacah budal ning Bali to, guys. Sesuk cacah budal ning Bali, timbangan ning tuku panganan gak wareg dimasakne dhewe. Aku ngesakne Geden. iya, mbok geden ora ya. Tabrak. Gue pentolnya ditabrak. Jadi cok. Kayak surotol. Kontol. Kayak surotol bapak pentolnya. Aja kayak bojone Mbak Luki. Iya. Nggih, Wis bawa terus bojone Mbak Luki. dereng. Kok gitu? Nah, sudah ada nggak Facebook kayak Mudon? Iya, turun dulu, Mas. Siap. Wayahe delok Manuara Family. Wayahe kawin. Ya ampun, Allah iya. dosa. Senan ya Allah. Mas, ayo Mas. Ya. Tanganmu ki lho. Ora, wedeme entuk padha lanange kok. Tua-tua. Ora nek meteng. Tua-tua keladi. Makin tua makin menjadi-jadi. Wes ayo neng anu ke pasar. Enggak. Iki lho. Kata tukang kopo. Nah, iya. Iya ta ya arahmu neng ndi? Langke mulai. Oh. Ayo. Kita belanja ke pasar dulu. Delok ikan sih, delok ikan. Delok iki, wartawanku akeh to. Ikan kontrole nek. Apa to sayangku iki? Samono. Delok samono kel delokan. Lho. Jaga 1 kilo wae. Sik ngene bakul iki trayaan. Karo apa nek enake? Terus kuwi wae bete tono pisan ta. Aja mbok tugeli penting ya. Mbok tugel dadi loro ya gak apa-apa sih. Ya. Kontol. Yo. Ngono wae. Ayo. Ayo, cewek. Nek wis 130 pateni nek. Ya, tak enake ra apa-apa wis. Boten, Mbak. Boten, Bu. Mas susu ki lho. Bakul anu brambang omahe nganjuk iki. Enggak. Iya ding, kali gunting. Kali gunting. Iki biasanya omahe nganjuk kayak dowirik diri kan. Kali gunting. Oke kali gunting nih Pak ya. Oke ini guyangan tau main kayaknya. Jangan. Iya. Oke nek ngalun-alun to. Yo karung itu gue tak batak ya. Yo. Dalam Mbak. Boten masak sani catering. Lah, ngono ae. Pak numpak Pak. Kapan, Mbak? Tuku ora to? Tenang aja Mbak. Maling. Iya to. Maling. Tuku apa kok sampe sadhe gowo. Ya maling. Tuku apa to kondang. Onde pironan? 1000. Walah, onde kok. Sing tuku penyanyi apa dorong. Iya. Mau? Onde. Gak gelem onde. Wis gak usah jajan, anak buahku pinter kok ra jajan kok. Wah, ora bat. Gaun. Nggih, monggo, Mbak. Iya, Mbak ya. Udah mulai, Mbak? Iya, Apa, Mbak? Biar lah, gua apa? Aku tahu itu samono melilik-melilik. Berapa tuh, Mbak? Iya. 10.000. Pak. Ya, toh.
Alhamdulillah sehat. Wah. Wes. Tung anu, Apa? lombok Pakai. tampar kalau lombok anu biasa setengah wae campur. Campur setengah sama ya. Ya. Ya lagi anak buah Apa? lo. Bu ning ndi, Pak? Iya ini wayang besok. Oh, begitu. Terus apa ya iki? Tomat, Mbak. Beli apa ini, Mbak? Ini beli tomat, beli lombok, Yo. tinggal masak. Masak Lomboknya Mbak, pedas duit. ya kayak apa mbak? Enggak. Pedas kayak cangkeme tonggo. Tapi aku juga nggak penting. Cangkeme tonggo ki malah tak nggo rame-rame, malah aku malah seneng. Nek kene tonggone nyocot malah sepi. Tapi Malahan. oke wi. Iya deh. Kembane wong urip. Lumayan kena tinggal rungon-rungon. Aku ki malah seneng. Nek tonggone nyocot ngono malah seneng. Ben rame dunyane. Iya ta, Mbak. Iya. Tengah ki sak pira, Mbak? Iya kene. Gimana ya? Ya kene. Oh gitu. Sarapanan. Nek bakulmu ya iki ae, Lah, gak bakul bakul apa? apa. Ala arep bakul apa to? Apa ya? Mana? Miri? Sek? Miri? Hmm? Miri saya punya. Iya miris ini. Nih ya. Iya. Gonmu nyapa dibuka sapa? Sombolosi. Wes bare. Enak. 13. 7.000. Dapat walu dah. 48-nya udah lalap. Tak kasih ya. Mang. Gua apa? Udah lalap. Ya wis. Iya, Mbak. Apa nih? Apa nang kebok ki? Apa ya? Jadi masaknya apa cacah ki sesuk ya? Sambal Cari terasi. ayam. Terus apa ya? Anu, Cari saya tuh gue arep ning Bali. Oh, ini baru. Arep tanggapan. Oh, ini tanggapan. Jangan tanggapan aku tak ngejak. Hmm? Untuk Boleh apa? apa Pira, Mbak? gawang-gawang koper. Iya, pira, Mbak? Parol. Gawang-gawang koper enggak apa-apa dah. Hmm. Rumah samurai iso ah. Lah iya. Si bakul, Non, si bakul. saya libur ngurusi manten gitu Pak. Iya. Anu poso. Iya. Heeh. Terima Ngurusi manten. Sikatmu pira? Ki. Iki. Heeh. 18. Loro dan 30 ngono lho. Enggak, wis 35 wis tengok tak gawe 35. Iki digo ngubah karpet. Iya. Digo ngubah karpet iki. 3 5. Boleh, boleh. Aku gue kiwiyat. Iya. Sok iki lho. Wis ae wangi, buka iki enek ora. Kok empate jeru menjebuk susu ngono ae. 15 ae rasa kakek. 5.000 berarti. Nah, sini. Nyok ngene pira? Ya toh? Lah aku sok 1.000 ning sampean. Aku Ben, nyusul ben 1.000. enak emang ben. Akhirnya didiskon lagi. Ngesakne bakul apa ki jenenge sikat iku bari 1.000 2.000. Ini ganti ini. Lah nyapa ngenyang yo sak sirku lah timbang kowe ra tuku. Nah. Lah tek kono apa-apa aku nek tuku lama iki ora nggo hiburan. Lah kowe kopi mau tetel ngenyang. Lah kene nek ora mau tetel wae duit aku. Ya kamu sama ini. Lho, ndang kene. Kamu kan Wis to, kowe yo terkenal ning micet. Iya ta? Kita saya kenal. Alah kene tak download nih. Kamu payu piye? Lah, urung-urung muni payu berarti tahu to cak. Ayo. Pemain asli ya Pak Pur ya. Ngene iki cara ngene iki manahara iki nek mancing ngomongan iki pinter kok San. Ya enggak sarku ning ngono ya. Lah, iya. Pancingnya gampang. Pinter, gampang dilodot dhewe. Konde. Dari meni engko payu jare. Lah wong sak urunge dipayokne payu dhewe lho. Menjual eceran. Ruwet. Apa itu? Ruwet iki.
Napa, Bu? Oh, nggih. Rahasia wedak wong Melayu. Aja, tak dei rahasia wedakku kepayu, Mbok, Mbok. Ayu anu. Aja. Lho ngono payu terus. Anu, Mbok, Royko ayam, Mbok. Apa iso masak? Yo nyek lho. Kok tak aku berusaha. Emang elo wanita malas. Iya. Sak blok. Iya, Mbak, sak blok, Mbak. Tiga persediaan. Ngandani iki kudu dibatok, Kak. Iya, dek iki ra iso barkot-barkotan iki. Iki habis anak kono ra. Jaluk diwarai. Foto dia iki gak muncul. Jaluk diwarai to, Pak? Nek gak diwarai gak pinter. Miring deh mamanya. Guys, karo press lagi, Mbak. Press lagi. Tak biyen Mas Ngayu. Ya sing ayu, wong setuku ayu kok. Ayu kok. Rupane elek tapi nek di dhuwit ya malah ayu. Nah, tenan ta ora beda wong lanang, elek nek nggo dhuwit ya malah ganteng. Duite ta wis. Nah, ngono lho sing dimaksud ki. Wis oke. Apa nek ngono tok? Minyak pisan lah timbane. Tak menten cekak. Udah aman, tak bisa nisan nganu kulkas. Minyak ya apa ki? Duh apa nah ya? Minyaknya segede loh. Duwe ndere rong literan. Kalau hitam kan ada tau? Kata malah ini gak ke dalam tuh. Liter. Keneh mau menapa neh. Untuk pirang video ta? Oke, Mbak. Hah? Oke, kalau mau pirang. Ya, tengok kae itu. Enak pun rarang literan. Gak ada. Kene ya wis sak literan wae. Berapa? Juta. Ma aku seneng nang kene petuk Pak Pur. Berarti nek petuk wonge cek sehat, cek waras niki berarti ya. Benci tapi ki Kangen. Gak iya aku. wakil karo aku. Gak iya gak pegel. Benci rindu. Petuke ngene iki ya kur nek urip tok nek mati wis ora petuk lho. Gede nggone ya. Iya, Mbak iki pengen mlebu neraka iki. Aku gak aku, Mbak. Napa mleh? Aku tak terima tamu ning ngarepe nek pengen mlebu aku ngono. Basah kali. Dalamnya putih, Bu. Manding. Oh, manding. Manding. Wis ana ya bakal lapar. Aku ta? Gak sah tuku anu, gak sah tuku gas LPG wis panas. Ta. Bakal nang kono pose kelas gratisan yo. Aku sop-sopane, Mbak. 10.000 wae. Niki pun. 19. Bukan gitu. Ini bayar 5.000. Yang gandeng baru ya. Kok iso gandeng karo aku? Hubungane apa? Ya, Bu ya. Gandengane aku. Oh, iya. Iki napa niki? Iki tau temene. Ya wis, Dang. 10.000 wae. Iki memang 10.000. Oh. Lah kabeh komplit kok. Sop-sopan. Ora. Kayak wortel, Mbak. Neh. Tapi nang arah lho ya pas 10.000. Ya iya. Terus setengah kilo. Terus Ada digombo-gombo isi kulkas ya. Sing apik to, Mbak, sing anyar kuwi lho. kira ngisi kulkas kok. Yo, kopi rek le. Iki neh. Penjarana. Biyo kopi rek iki, kopi rek pateni kopi rek. Buat kopi rek iki sumpah kopi rek pateni sik kopi rek. Kopi rek. Oh lanang opeline sak genter ngono kok. Lah nek ra percaya demekan. Duh. Ora percaya. Lah gawe daster konteng ngono kae. Lah ya wong lanang kok gawe daster ki piye? Terus Padahal aku dhewe aja. Kentang karo buncis, Mbak. monggo Mbak Mana. Nggih, monggo, Bu. Nah, iya. Penghibur yang berwajah kecil ngono mesti teko. Ya, penghibur. Bayar larang berarti. Tapi nek kondongane gak iso uripe dhewe murak-marik. Lah iya. Uripe Dhewe dhewe. ngomong karo percil ning ndi ya, Kek?
Kowe pas tanggapan ning TikTok. Nguripe dhewe muslah masuk kok ndongakne wong. Aku kelingan ning TikTok lah ngomong ke jampe nah jan ndonga apa no urip dhewe nek kamah kaya ndonga. Ya iya. Uripe dhewe mbok untang-panting ra karuan kok ndongakne wong. Ki lho mbok tak jepone kene. Kasar deh. Tanggapan ning Ya mikir sik. Kok ndongakne? Ndongakne ya muga-muga engko nganu apa ki jenenge? Gini ki mboten Rezekine akeh, iya, tak kek, Pak. Rezekine akeh. Awake dhewe golek rezeki biyo he. ya muga-muga jembut kurang ngerok. Enek, Pak. Udah 2 tahun sih. Nah, iya. anak bocah di bawah umur. Di bocah di bawah umur ki sing ndi? Kuwi, gawanmu kuwi. Cah loro kita. Iya. Lah iki wis lulus SMA kok pinter berarti. Ya. Gak apa-apa, terus bosing ngene iki ya. Gak wis. Ala nggo sop-sopan nggo isen-isen ya, Pak. Cah-cah nek mangan ki lho. Apa? Lah. Tomat. Wah. Tomat. Gak wis tuku tomat ngene mbok iki apa aku. Wis kuwi wae. Rasah blonjo renorno nek ning kene nggare sugih. Lho, sik. Pak Pur kok. Ini kayak dhewe wangi ra tutup blas lho ngene Pak Pur iki. Ben ampre iso ningkat oma 10. Oh. Tapi loro ae wis sawangane mendem. Lah. Ngono kok kudu raben neh. Ora payu. Eh? Ora payu. Ora payu. Ya ora payu. Piye Pak ora payunya apa? Wong ora biyen ora payu. Wis payu duwite kok. Lah iya, nek duit ku ora tau nyekel ya piye to. Dan nyekel apa? Ayo mbuh wong-wong kuwi wis nyekel duit. Pak wes jadi itu kok sih. Yo aku tak ada mulai. Pak, tol-tol, Pak. Loh, Ya kata ya. diawut piye to? Sarana Bakul- duit akeh iki ya wis 150 lah wis. Bakule koclok iki. Sarana Putih dipuk apa-apa diawur sini. Lah, 150 ki sarana duit akeh. kok kayak belanja ning Papua ae. 150. Terus ayo. Lawe. Heeh. 8 Heeh. karo 7, 35. Heeh. 41 karo 14. 55 karo 21. Mbak iki lah HP-ne iPhone lebih antah. 55 tadi ini 20. Lebih antah. 76. Oh, Reno to. Tak kira iPhone kok bubane loro. Kowe nek ora gendak bojone wong ya kok. Enak gede bojone ora ditukokne. Kok bukan. banget. Pira? Rahasia wijinan. 76. Pak Pur enek jane omongane. Oh enak. Iya, Pak. Oh, enteng kaya aku ya Pak Pur ya. Yo. Anu Apa, susumu ya piye to, Bro? Ngono ae. Yo. Ya, aku yang mau ya, awak iso buntet. Ya ya ta, lah piye? Kaya anakku itu. Ya, Kayak anakku itu. Wes ayo, kene gage Ya mulai. kaya wong meteng Dan susune. cepet. Mbok mie kopi enak kok. Apa sayang? Wow. Ini susu yang bilang gitu. Lah ya kayak kiye. Lah iya kok aku tak omong ki piye. Kayak kiye jeneng jeblak. Pone ya. Kok ki apa nek iki? Apa niku kemangi daune Apa ya ini? daune cantik niku. Ini ki piro to? 10.000 jang. Adikku aku ndur langganan sita kok kemayune jan Tempe keripikmu kok kita enak iki. apa? Tempe keripik. Enak. Pira? Pira? 5 juta. Wah, kok larang menjo ya aja tukurine cah. 5 juta regane. Nya, ki 10 juta berarti. Karo apa ke? Tak menang. Setik ki pira? Stik 12. Wah, kok larang menira ini setik kok.
Berarti kurang piro? Rolas karo iki berarti piro? Anu kurang 12. Duh, kurang rolas ya. Lha iki kan loro. Jadi iki karo rolas karo 5.000 berarti piro? 17. Nah, berarti menengo. Nang lek mboke tak bingkluk ki mboke ra dandang. Watukmu kok engko sampai bodoh apa ora engko? Ya bar HO. Bar HO. Sampai bodoh apa ora? Sampai. Oh, ya wes. Lah wae ndi ra gowo. Ya apa to? Wah, anu buka bakul. Prai Oh ngono. ngurusi manten. Ini kira kucing. Ayo di nganu. Ayo diopor kucing. Gelem ya tak oporne kucing. Gak tak gawe plastik nang openano nyamang kono ya. Ayam, Mbak. Oh, entek ta. Ya saya tok. Gak tucang lho. Entek tenan to? Entar agak gomule gak nang. Yo alah. Ah, betul sih ra. Iya. Piye? Padha piye? Nek isih ra gelem tuku nek entek bingung karepmu dhewe. Nah, terus tak goleki ya ngono kuwi nek tuku pas entek. Jare kena dak golek kok. Telu wae kan 10 telu. Mau. Putus ya. Tak putus. Sementara tapi ya. Aduh, ngomong enak. Wes beb, gonku. Ya sih, tak ngebon iki sih. Wes lek pateni ke jiko satu. Oke, guys, terus kita belanja terakhir. Gak terakhir di rumah tuh. Terakhir dino iki maksudnya ora. Terakhir di dunia. Mati iki ora. Mbak, sak kilo pira? Berapa kilo? 1,5 kilo wae. Apa sih bersandel? Ya biasa, rica-rica dipotongi pisan ya. Yo, apa gak 2 kilo? 1,5 kilo wae pira 1,5 kilo? Oh iya. Masene? Ya. Kayak bekal. Ini mangane kurang nemu arep boge 2 kilo ya. Ya aku mau tak melo. Oh, sampe melu. Oh, Gak boleh melu mangan. ini gak tak apa piye? Tanggapan golek duit. Kok tak ngerti kok gak enak biasa ini suarane enak. Ya, yo. Kangen ya. Lah, Mati. Kamu mau mati nggak? aduh. Berat, Mbak. Berarti ini kurang mantep. 50. Ini sudah. Apa? Ini jadi ndak. Apa ini belum, Mbak? Ah, manut ya. Mau bluetooth gak sah? Oh, gak sah. Gak seneng. Gue tiras bau tai. Kemayu enggak itu sekali. Iya, Mbak. Pira ki? 5.003. Ya wesnya. 10.000. Jadi duit 10.000-an guys. Ini dia. Tak tambah ya. Loh. Ganti. Oh iya. Niki. Loh, kowe kok ganti HP kuwi? Lah, piye to? Amit ya tangan kiri ini aja yang Oh, ini. iya. Ya kan? Makasih. Iya, oke ayo. Ganti HP kuwi engko pindahin neh engko bingung. Wes oke. Wes gak sampean. Wes. Ya, Allah ora didoli tibake. Iki coba pisan nek ngono le. Apa, Nduk? Loh. Oh, tuku softtek. Nya le lebokno ning nguri le. Walah Kok foto neh, video neh. Video foto. Mekan ya. Dicampur apa? Wes rombong kok di ngene iki piye to? Wis sini apa? Gubes sak to? Ana di sini. 5.000-an cah piye? Au. Oh, dek piye wes. Foto belakang. Dek piye wes makane kesel dek lho. Padha ngete kok ya aja ngene iki to. Karena ana bolongan iki ya. Lha iki bolongane. Pedel. Mau pedes ora tak sawi.
Loh, gak kena. Wes. Diunggah nih. Hah? Yup. Apa nih kok terganggu? Seret. Ya cewek. Cewekku ae. Ceweke wong akeh iki. Lah piye kok? Ya. Ya susuk tok. Piye? Loh. Ya le. Terima kasih. Aku gak main pentol bae, aku nek kelemon. Tambah binder. Lah iya. Kelemon malah penak. Terima kasih, Mbak. Sama-sama sayang. Wes ngono wae guys, makasih ya sing menonton ya guys. Guys belanja nang pasar. Iki arep nang ndi neh? Bakul iwak guys lan. Be yo. Kok di bojo-bojo dhewe ae. Yo. Kok di bojo-bojo padahal iki nek nang omah ya tukaran. Wes ngono wae guys, ki bar iki arep nang ndi? Ikuti terus.